dijelasake gulu cagake sirah. Lha iki. Yo apa? Aduh, masa tak kaki. Aku udah. Kayak gitu. Udah aku kok nanya. Mas nanti kilo kok. Itu tuh. Kowe mati sing tak tresnani. Kowe nyenengi wong akeh. Kowe ibadahmu kenceng. Saiki nek kowe tak takoni, kowe nyawamu tak jipuk karo duwite dijipuk, pilih iki dalem duwite jipuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersanipun cinaten ngamal jariah ibadah panjenengan ngaos dalu niki. Monggo dipun jawab kanthi ikhlas ing manah, tulus ing batin, insyaallah ridho lan hidayah tumurun dhateng panjenengan sedaya. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pengajian dalam Gus Dinten mencep kaya ngene iki yayi sing pengin ngalap berkah. Seneng kula umum. Seneng kepiye? Sing rawuh sampe nembane. Nggih, nggih. Sing rawuh sampe nembane. Iya. Kalau seneng kene jejer do malah Pak Truk. Iki sing diarani duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Indahe wong Islam, indahe wong dadi umat Gusti Allah, yo kudu ngene iki. Ngene iki sing sugih yo padha, sing larat yo padha, sing sehat yo padha, sing lara yo padha. Mula iki sing sejarani jamaah umat Gusti sing tulus bekti karo agama dhewe. Iki. Dadi ora kok beda-bedake, iki apa ngerti sing sugih iki sing larat iki kabeh padha. Pokoke sing sugih anggere kudu ngene krip-kripe yo sugih. Jamaah wedok-wedok iki saiki yo gaya-gaya ngono kuwi. Ono bojoku yo contoh. Contoh pripun? Gaya apa sing hijab lah. Heeh. Ono kene kayak bros kok tengah bose gowedi. Tapi kok Tapi piye lah wong lho kodok. yo ngono kuwi dikandani mangkane. Kakak gani aja blos sama kembang. Ganti kembang piye? Kembang ini mati, kene mawar kok tengah ini kayak kembang kuwi harus sambil bersel lagi dulu aja. Kowe iki asli demoni guse tau nek pecele kok ngetok ngene. Betul opong di rumah sih kok. Tidak Iki kiai lho kok entuk apa piye? aku lagi tuan bengi iki dereke Gus Waras ki akan gerak. Kok Gus Waras iki daleme Gus Gendeng iki kok iso. Mosok lo mari. Iki daleme Gus Gendeng yang biasane awake dhewe mesti ngancani kerja lho. Seru mari ya. Jadi sehari Waras ya. Gus Gendeng kuwi lak nggon nama yang sudah familiar. Oh, Ya kowe sampean jenengmu lak Joko Kutu ngono to. iya. Biyen lak jenengmu lak Ahmad ngono to. Amat. Mula kowe aku dadi dalang ya tetep ora pantes, to ya ora iso kondang. Ora iso ngawe dalam mesti pikir jeneng lama proyek kiamat. Lah mula kuwi mulai ngalah berkah iki nek atine. Seneng lah kiai seneng iso rokokan. Mosok ning daleme Gus Gendeng ki aku Gusti iki kondang tak boleh ora enek aku ngene. Lah apa? Ning ndi terjadi ngono iki ora. Kok ora metu-metu lah mau wis ngaos koyo ngono iso. Mosok Deket piye to iki? ora betul belas. Ning pagi yo ora enek. Lho kiai ini kene kok enek piye to iso? Lah tak tukang son iku. Tangan iki. Mbok yo ngajeni sethithik ngono to. Wong kiai ini ketok. Wah. Kowe iki mari iki. Iki lho, non sewu Pak tahanan iso sitok to niki. Kok ketok kudu sitok iki lho kok iso. Yo ora iso mungkin pokoke aku. Yo ora iso lho. Sing digoleki apa? Oh anakku ning gone Polsek Gampeng kene. Oh iya. Iya lho, kuwi aku kene kelakuan anakku ning Polsek Gampeng. Dinas. Copet kecil di. Obat oke. Ning alhamdulillah Mas ya. Alhamdulillah barokallah. Ya. Iki bengi melu seneng sakjroning rasa. Ya. Son ditekakno, panggung amba ya ditekakno. Jamaah ya ditekakno, lekte ya ditekakno, sego ditokno, panitia tata-tata. Lho awake dhewe bengi iki kurang apa?
Wis ora kurang apa-apa awak dhewe iki mung dadi dagelan yo ngugemi Jawa yo ngugemi agama. Lah kudune lah kabeh iki gawe tata krama. Tata krama piye sing balik iki yo sing wong sing wis tuwa. Lah kudune tuwa ki nggawa rasa. Nah, rasane iki nggo ade iki bayaran piro? Astagfirullahaladzim. Sing ana yo aja dadi. Ya wong kuwi nuwun sewu Mas, dulur lan duit. Dulur sing semulur, dulur sing akur ki iso nekake duit. Ya. Nek dulur sok rebutan perkara duit, saya malah iso didoi duit. Guyon kan apa to iki? Iki bengi niate awake dhewe ngibadah. Ya. Wong syariate wong agama kuwi aja duweni jiwa materialistis kanggo saiki. Gak iso. Ya nek pomo disaroni iki kanggo syariate nek wong salat iki kudu-kudu. Ya. Lah duit iki minangka wujune awake dhewe. Nah, ini ora duwe iki batal berarti kan. Bangsamu. Ini jamaah mulai dari sini sampai depan sampai mriki. Iki kelas nawa itu saka dalem iki nyate ning krana apa? Ning ngerti ati ngedemke pikir ngayuke penggalihe. Dadi nek jenenge ngaji iki memang bumbu. Nyapa to Gus Gendeng iki kok enek sampeyan, enek aku sik ana nduk sapa nikah. Iki butuhke yen Gus Gendeng kuwi ora kok hanya untuk menguatkan dalam syariat agama aja, tapi tetap melestarikan budaya. Kiai lho, ini iki insyaallah iso diundhake derajate besok. Tapi budaya ya agama ya budaya. Kowe budaya yen ora dasarmu duwe agama, Aku ki ya agama ya budaya sing dawuhe Gus Gendeng ki saktutne. So, awakmu ya dagelan ning budaya, ning awak anakmu kudu ning agama. lho iku kudu dititik. Wes, aku ki anakku ki ya konser terus iki dawuh jenengan ki iya wis pakne ning. Kemarin basa. Biasanya ya celewean lho lambine. Ya karo sing nimbali tiyang sepuh ya kudu ngajeni agama oleh dhuwur, agama ya kudu. Tapi nek delok wajahmu kok tuwek-tuwekan kok kaya Gus Gendeng lho terus. Bisa dadi kiai tenan lho sampean jajare. Rambut gondrong lah. Gue ngono pukul. Tukang gasmu lho. Sing rabi iki terus lak sampe ngomong apa. Ada gundul. Salah. Piye jajare Wes tak takute jawe Gus Gendeng. nek ngetutne. Ya anakku hal akta do mundut to. Nggih. Tapi anakku alhamdulillah saiki mondok. Mondok. Ya, Ning ndi? boleh pondok Ramadan iki. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ibu-ibu bapak-bapak sing nganti putrane iki ya melu nyinaoni. Lah yo apa yo kleru to nek ngomong. Ya pondok iki kene pamane tambah beras, kebuireng, leboyo ngono kuwi. Lah yo ngono yo pondok Ramadan tapi jenenge anakku tak ganti. Sing berbau agama. Yo, biyen jenenge kan anu Farel biyen. Wah, Akhirnya ketika dawuh Gus Gendeng, "Jo, anakmu kudu gawe jeneng sing berbau agama religi." ya kaya anakku. Anak sapa? Jenenge ya Yasin. Ya apik ya. Dadi wong iki nek Sing nomor loro kan? nomor loro tak jenenge Khairul. Ya. Sing nomor telu tak jenenge Yusuf. Mergo ngateni insyaallah aku nuwun saka nasabe Nabi Yusuf. Anak tak jenenge kan. Ya agama. Siapa? Faiz Saitoniroji. Iku nek diamini sakmene jamaah suramu iki iso mbleset dicontani. Anu guyon tak ora budhe. Wong nyambut gawe iki didelokku wis diwenehi tembung sing apik. Mata ki nemet barang sing nata. Kuping iki kakukun jepiting diwenehi kanggonan kiwa lan tengen nggih rungokke saka kidul, rungokke saka lor. Lambung diomong iro nggih ngambu. Tangan nggo nyekel, wis ana panggonane dhewe-dhewe lho. Sikil nggo mlaku, weteng gadah mak. Iki panganan, ati nggo ngrasake, gulu cagake sirah. Lagi. Yo. Aduh, masa ora kanggo. Wah iki anu lho iki kowe iki bedak saka jalur nek Sabuk. sampe dua lho sing mbok demok iki. Lah yo Nato-nato. Ayo wis sabuk otok. Bangsamu, yo ngene iki melu ndonga. Dongane opo? Dongane keluarga Budi Ramandi yo iki. Maksudnya ki awake dhewe ngaji bareng karo
Gus Gendeng iki sak ora-orane sampeyan ngerti ya Gus Gendeng iki sapa? Lah ya ngene. Kok loro ketahu iki. Maksudmu ki ngene lho, teko mrene saka omah. Terus nek kene. Lah karepmu ki apa? Begini yo dagel karo ngaji. Masa ini adu pitik. Maksudnya ki melu wong mikir. Terus dipikir kalau panitia. Mungkin iki mikir materi bingung kok mikir. Ini ya, ngaji iki olahraga, olahraga. Lah, kowe iki dijaluk saiki rasamu karo Gus Gendeng iki lho. Lho ya sak pendirak. Aku kok biasa iki piye? Kok nek nyantri sing tenan. Lah iya wis lho ngeker iki. Maksudnya ki sampeyan dirangkul Gus Gendeng. Apa aku gendane? Kok dirangkul tenan? Apa ora sing ayu kok ora aku. Ini lho, kowe iki dianggap anak. Ya. Terus kepiye carane anak ngibekti karo wong tuwa? Jeneng ngene kok apa iki? Lho kudune sing ngono ya anak kok. Lho, mosok enek anak wong tuwa. Wong tuwa ki mesti nek duwe diwenehke anak. Lah ya. Nek udah mesti yang anak duwe gelem menehi wong tuwa. Lah ya. Lah kowe iki kudune menehi. Lho, yo ngene. Lah sing mbok tadi apa? Lho, kok ora tak enek aku. Iki ora ngono kuwi. Biar. Ya. Sing jelas. Oke, guys. Wah, semoga. Menurut awake dhewe telah ditekake yo nek kon libur kuwi lha iki. Wah, sing awake dhewe iki dipaksa iki mergo jane wong sewu Gus. Jane kalau itu poso nang full kok iki. Lho. Jo, Rondo aku mati. iki mbok kaya aku. Wong kuwi nek ketemu karo para-para jamaah iki lak didelok secara hubungan akhlakul karimah jasadiyah qalbiyah udah ora basa mriki Apa? akhlakul karimah iki nggon pemikiran yo kudu sing apik nek mikir nek wis akhlake apik terus mudhun jasadiyah raga ki yo melu apik nek ragane apik nancep ning nggone qalbiyah ki ati. Wah, lah kowe akhlakul karimah mudhun ning jasadiyah mlebu ning qalbiyah. Terus mikir bahagia. Pangapunten. Iki nek nyantri kurang kata. Model iki nek bocah ki modele rai kaya sampul surat Yasin iki. Nek dijak omong-omongan kaya mbok yo paling lagi gandul sarunge yai. Tahu tak gandul malah moro kakak. Kita sih gendeng itu barang. Kok iki nggone dari Gus Gendeng yo kudu melu. Loh. Berarti lo gendeng. Loh, yo lo. Wis tak dulu kowe. Oh. Saya tak dikoni. Piye? Aku wong gede OTT. Kak Lamben. Kak Lamben. Wis kudu. Lah, tau gendeng kok jan. Lah apa? Sing rasa apa? Kowe kok ngengkel lho. Oh, gendenge aku ora Lamben. Sumo. Lah, berarti tau rasane tau gendeng lho. Lah iki jawab omonganmu lho Lamben. Wah, rumangan. Kok ngawur bae selawat. Ya. Iki ngaji yo nyanyi irama yo budaya yo agama. Ya. Jadi antarane ulama umarok dadi siji. Ya. Insyaallah. Insyaallah. Mikir wis nembang. Wis. Aku nembang. Saiki sampean sing selawat. Ayo. Gue izin sih karo Gus Gendeng. Terus Karo kiai wis bener kok. kok melu kowe ora bener. Nek kiai mesti tahu dadi santri. Nek santri tak udah mesti dadi kiai to. Ayo. Iki kudu piye ngono ora kaya ayaan. Lho lho. Kiai. Papa-papa suka-suka sekarang ada ketimuran juga. Lah ya tak konne kok apa sudah diomongan. PKB buku tradisi. Iya. Koran duwe iki piye? Ora, buku. Itu nih ya. Masa ini kleru. Dodok kok iki. Dodok. Biasane nek santri karo gone yai iki lak mesti dodok terus ngono. Lah sikil iki angel. Sikil muter lho. Ora. Ya, sikil muter iki buri. Nek gue tak kesedasan.
loh bos, ya Allah, dokter sih, ini. Nah, ini, Bapak itu aku udah kayak gitu. udah aku baru nanya. Aku tahu ini. Kayak kita ganteng neng lambe mungkin bodos. Aku banyak banget ngeliat. Aku ki ora doloro. Ya Pak, kita lah orang itu. Kita temui masalah. Dokter iki. Jadi hukum tatanan nggon pondok ini Ya ya, kita mondok. lakukan. Iya, ngaku lah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sekarang pada tugas pangsong. Nggak sendas kuwi. Diwarai terus kok. Kok enek jamaah sing kesurupan iki? Yo nek kesurupan. Lah kok ini kamu kok? Lah saiki dokter praktek kalkun. Lagi Bu. Mas nanti kilo kok. Niki lho, belum saya udus. Ingkang panjenengan dawuhe kepengker. Niki dereng ngaos. Menungso kuwi gelem minggu mergo lak diwenehi utuk. Diwenehi lambe. Lambe. Mula gede lambe guyu ini ora masalah. Umur di lambe lambe ya. Kowe gelem loro sak jam ndokmu gendine. Kowe rasane aku mlaku lah pok. Yo badhe selawat. Terus yang maestro tadi selawat itu iya ini kok lewatan perintah kadone yo ning sampura sana. Takono niki acarane napa, Gus? Iki ada apa sih? Mbon ngerti ya. Wong ya lacok. Rutinan napa ning ngerti sapari Ramadan. Niki acarane rutinan to, Gus. Kurang sih. Nuwun siji pok. Nyapa dadak kiai kok ngitok ora majuin budoke keakraban. Wah, enggak. Wah, nyayang aku. Aku nyari rambut dulu iki haus ya. Itu Gus. Lewat luka isi kene nang kene, wong ini kene tak kok biasa pisan. Itu ngawur. Ayo sing apik. Ayo tak selawat, ala wis tak selawat. Oh, kesulang. Boleh derek Gus ini bebas. Sampai pakai lagu sekarang atau lagu Lagu sekarang. lagu saiki lho. Oh, iya. Tapi Mas, ibumu sak tenan. Ibu. Wah, ustad. Coba. Ya, bapak itu berapa sih? Semaya seberapa? Semaya. Sing bonake ngene dikawat. Iya, kan. Nenek bojoku biyen ngono. Iya. Wong tuwa dikawat to, tak sambung gledek. Lama muni gron kalau gron sih iso. Ayo. Wong iki lho, wong gawe bujune wong ki aneh. Wah, duit ada di biro sementara keluarga dia susah gitu. Ulangi ini ya padha karo ibadah. Ya. Ini Tenang ya. sudah Ini. Bu, jenengan iki kedah. Jenengan sing nggo jajan iki. Nah, sik kasih ini. Kasih. Nah, ini. Sik, ini iki kula nuwun sewu, Gus.
Berkah panjenengan iki iso nyambut gawe karo diri-diri sing tak cilik-cilik iki ngono iki lho. Sik, jalan ya, Le. Nih. Sini. Sik. Nih, tenang nih. Nih. Si kecil, nih. Nah. Alhamdulillah. Nih, si cilik nih. Aku iki pokoknya bocah cilik-cilik kok gelem ngaji insyaallah Islam ra kental jamaah. Kayak oke, alhamdulillah. Tujuan ini ditarik sing sepuh-sepuh. Sing sepuh sih. Sing sepuh nah. Sing sepuh sih. Sepuh. Nah, sing sepuh. Ini sing sepuh. Jenengan. Nih, anak jauh. Nah. Nah, kita siji nika. Dikene ngono pun. Saiki rakyat sedelo enjengan melu ngaji. Sedelo kelas pinter mesti sing mbayari niki. Belum. Duit kuwi digegem sok yo duit sing digegem iki lempung utawa lemah. Ya tapi ya ngomong sing lucu. Wong sedekah kok sembahyang ku kepiye? Wong sedekah kok sembahyang. Tapi sak 50. Wes, no. Nah, ngono lho. Terus utang sakit. Sing utang sakit. Kaya lan gede jablan kelas luar tua luar negeri berat. Mosok 120 ora sakit. Kowe kokonan tok. Beli. Boleh iso. Sana asisten ini masih beli. Mana tadi? Pergi mbak, jangan pergi. Kalau caos nah, alhamdulillah, masya Allah. Kita kontrol dulu. Tasnya aku bisa nih, tasnya. Wong kesel mimpi. Tasnya aku yang buat kuburan tempat kamu nih. Nah, Kamu sing 34 sih. sudah kau ini pakai pasti harus dipakai kabeh iso. Bisa kan? Kamu tahu tak? Kasak sosis itu. Sosis kayak ngomong. Tak sak sosis. Makasih Bu, matur nuwun wis barokah. Alhamdulillah. Yo ngene iki lho, saya seneng dong guyu iki. Gusti Allah nyatet remote mudhun. Bisa lah, remote TV-nya sepiro Mas. Mas ini lho tak didol. Perputaran manusia hidup. Iki nek dhuwit itu aja mbok sawah rupiahe. Ning senenge wong iki lho. Ngene iki sapa ngerti, bakul iki sok digawe. Anake wedok rabi, apa anake lanang sunat. Sapa ngerti sok nanggap Gus Gendeng. Iki campur sarine mesti hadroh iki. Terus dagelane kecariane sapa lho? Oh tak boleh lemu. Waduh seneng ngono lho. Dadi iki magnete Gusti Allah kok ning sampeyan. Sok nek ngomong tak etiro besok dijoli. Aku jalan sosis separa. Masih belum bisa. Masa 120 juga kan. 120 kan juga ya. Yo enak dari sebelum. Anu ya, Sri, anu sampai. Sri. Susah mau saya lagi deh, Sri. Pun sehat, wis pokoke senenge barokah. Enggak itu. Ya. Terus gendeng lho. Nah beres ya itu. Ya ini tokne ya. Lah masa aku tok iki Sok sing bayari tamune apa enak. Tuan rumahnya. Kowe iki nek rumah sami kaya anakmu. Nek bar lunga njur mulih nggo oleh-oleh. Lah oleh-oleh apa? Jenenge wong akeh. Oke.
Berarti nek nyenengi wong kek iki kok kanggo ngamal oleh-oleh kanggo masyarakat Kene karo Gus Pinten. Nah, piro-piro aja diitung. Tetep ikhlas. Iya lho. Kene kok. Kulo manut Iso tak kokun. Tak kene bos. ini nama amalu niat ikhlas. Insya Allah oleh berkah kau Gusti sing apik juga. Bakul es itu. Sama aku juga ya. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Di Padepokan Mayangkara, Padepokane Gusti Pinten Padepokan Mayangkara. Sama ae jenenge jamaah kali kawula pinggiran Jawa. Iki ngomong apa? Udah gua kali-kali dulu. Kalau ngomong iki cepet. Kok kiri-kiri bumi bae terus napa jeli? Rubik kowe tak Lho kok ngijoli opo iki? aku gini. Oke, gua juga ngomong bayar apa Kalau gua kamu belimu, kalau itu sok. Nah, kalau itu sih. Aku lupa nih sih. Iki lak ngaji. Ya. Ngaji itu kan bisa apa? Loh, lu kan bisa Allah. Kan bisa apa? Krisna. Seneng. Umpama udah itu pemilih kalau Gusti Allah tuh jangan tuh kowe mau dijikok nyawamu karo dijikok duitmu ngene Ini mau dikatakan itu jangan tuh kowe mati sing tak tresnani kowe nyenengi wong akeh kowe ibadahmu kenceng saiki nek kowe tak takoni kowe nyawamu tak jipuk karo duwite dijipuk pilih iki Jalur duit jupuk. nah yo wis dene Kan, heeh aku mulai ya. piye Gua butuh tisu. dia apa Gitar musik. bisa keren lho kowe lah bakul popmi teko yes alhamdulillah bakul popmi teko iki mesti senane cah cilik-cilik iki berkali gede Aku jadi soal kabel gak salah. Nah, jadi saya jadi. Terima kasih. Iya, no, selamat. Kalau mikir